luas lahannya pinten nggih, paham nggih? Nggih, antarané 50 tubin. 50 tubinan nggih. Oh, berarti untuk pemakaiannya NASA niku ukurannya pinten niki? Oh, ukuran tertentu yang kalau nyemprot niku satu wadah niku satu empat. Oh, empat nggih. Empat. Berarti orang anti sebotol niku nggih? Mboten, mboten mantep. Berarti nggih ngirit niku termasuk nggih. Ngirit banget nggih. Oh, nggih nggih. Terus Rian pertama kali bapak kenal kali NASA niku sing sinten niki? Oh, nggih, saking anak kula si Yuli niku anu kuliah tong Jogja nang pertanian itu jare-jarene ngagem kenasan itu anu saya kang pertanian tapi hasilnya nggih kula coba niku waduh lain lah pokok kados niku sini berarti ini syukur nggih syukur banget nggih rezekine mandan tambah niki alhamdulillah alhamdulillah terus kinten-kinten pinten dinten melih niki ajeng panen nggih kinten-kinten kadang-kadang nggih satu bulan lagi nggih bulan menjelang nggih lah jane mungkin mboten ngantos bulan iki kadosane melihat dari niku pun saged dina nggih nggih biasane umur umur panen niku nek tas saring tandur tekan aring panen niku pirang dina niku satu sedina satu sedinanan nggih berarti nek kali bandingaken kali nggone tangga-tanggane niki bisa panen disidelak niki nggih nggih pancen nek mboten ngagem nasaran niku dereng cukul jagungan. Oh, okay. Berarti masih memang kendang. NASA itu betul-betul terbukti ya, terbukti untuk perasa. Tanaman. Okay. Untuk tanaman jenis hibrida itu memang cocok. Masalahnya tanaman jenis hibrida ini kan rakus. Rakus atau brokoh karo unsur hara. Ampun NASA, pancen apik banget.